Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Ki Blangkon ing video pembelajaran basa Jawa. Ing video iki kita bakal anyinau bebarengan babagan sandangan wianjana. Sandangan wianjana utawa diarani uga sandangan aksara iku digunakake kanggo mbukak wanda murih aksarane bisa muni bareng. Wandane arupa wanda kra, kre, lan kya. Ing pirangan sadurunge kita wis anyinau babagan aksara Jawa legena, sandangan swara lan sandangan panyigeking wanda. Sabanjure ayo disinau maca lan nulis sandangan wianjana. Sandangan wianjana. Wujude sandangan wianjana iku sing kapisan arupa sandangan cakra. Bleger utawa cakrike sandangan cakra yaiku kaya ing gambar iki, mapan ana ing sangisore aksara. Sandangan cakra digunakake minangka panjingan R utawa panjingan Ra. Sing kapindho diarani keret. Wujude disithikake kaya mangkene, dibundel ana ing ngisor lan mapane uga ing sak ngisore aksara. Keret digunakake minangka panjingan R. Sing katelu iku arupa pengkal. Wujude utawa cakrike kaya mangkene. Seditekno carane nulis utawa carane gawe pengkal. Pengkal iki digunakake minangka panjingan iya utawa iye. Ayo diapalake cakra, keret lan pengkal. Saiki ayo diunceki siji mbaka siji. Sing kapisan arupa sandangan wianjana cakra. Dieling-eling mau wujude kaya mangkene lan mapane ana ing sangisore aksara sing oleh sandangan. Cakra digunakake kanggo panjingan Ra utawa Ra ana ing tengah. Bisa uga Re lan Re. Tegese cakra digunakake kanggo panjingan Ra, Re, Re digunakake taling. Dicoba kanggo nulis tembung krasa. Ana R ana ing antarane ko karo o iku sing diarani panjingan Ra. Panulisane kudu aksara ka
lan cakra kanggo gantine R. Banjur aksara sa. Krasa kone oleh cakra. Tuladha maneh ing tembung kreta. Kreta. Mau kro iki kre. Kre. Utawa unine e. Dibutuhake taling kanggo nambahi e aksara ka lan diwenehi cakra. Muni kreta ditambahi to. Kreta. Contoh maneh nembung nulis kresek. Kresek dudu kresek. Nanging iki nulis kresek. Ana tembung kresek beda maneh mangko iki panulisan tembung kresek. Kre yen mau kre iki kre. Kre uga migunakake taling. Banjur aksara ka di cakra unine kre. Neng kene unine kre. Banjur so diwenehi taling kre sek ko. Nah dipangku banjur bisa mati kresek. Krasa kreta kresek. Dikra kre kre migunakake cakra. Kang kapindho arupa sandangan wianjana keret. Wujude dibaleni maneh ditulis keret iku kaya cakra ananging pucuke dibundel mangisor. Iki digunakake kanggo panjingan re. Khusus re yen mau kre, re lan re gunakake cakra oleh taling iki khusus re. Dicoba ing tuladha tembung kremi. Kre. Dadi unine kre ora kre utawa kre ananging kre. Dicoba ditulis kre iku butuh aksara ka karo ma. Ka diwenehi keret unine kre. Banjur mi mo ditambah wulu diwaca kremi. Gampang ya. Tuladha maneh supaya luwih ngerti nulis sregep. Sre ing kene ora sre utawa sre nanging sregep. Ditulis butuh aksara sa kang diwenehi keret muni sre. Banjur go dipepet lan aksara po kang diwenehi pangkon supaya bisa dadi sigek utawa paten. Sregep. Siji maneh karepen luwih cetha nulis tembung kretek. Kretek ora kretek ananging kretek unine kre. Tek kretek. Kre panulisane ka diwenehi keret diwaca kre. Banjur tek to diwenehi pepet go dipangku.
pangku utawa diwenehi pangkon. Muni kretek, kremi, sregep, kretek. Coba ayo ditandingake panulisane tembung-tembung ing ngisor iki mengko. Ana tembung krama, banjur tembung kreta, tembung kresek. Nah, beda unine kreta kresek unine lan kretek kre. Uga tembung kremi kanggo bandingake antarane kre, kre lan uga ndur dhewe kra. Nulis krama dibutuhake aksara ka oleh cakra lan ma, krama. Banjur nulis kreta, kre dibutuhake taling, banjur ka diwenehi cakra unikre kari nambahi to, kreta. Kresek unine kre, berarti panulisane nganggo taling aksara ka sing diwenehi cakra unik kre, banjur sa wenehi taling lan ka diwenehi pangkon kresek. Bedane ana ing kene amarga munine kre ora nggunakake cakra diwenehi taling ananging langsung ka ditambahi keret wis muni kre. Banjur to dipepet, go dipangku muni kretek. Kremi unine uga kre ateges gunakake keret, mo ditambahi wulu dadi kremi. Kromo, kreta nane cakra, kresek uga cakra, kretek kre nggunakake keret, kremi uga nggunakake keret. Sing katelu arupa sandangan wianjana pengkal. Pengkal iku wujude kaya kang bisa dipirsani bareng-bareng. Pengkal iki digunakake kanggo panjingan ya. Karepen cetha disimak ing panulisane tembung kiai ana y utawa ya antarane ko karo a. Kiai butuh aksara ko, yone utawa yene nganggo pengkal diwaca kya. Ananging mengko merga oleh ha diwenehi wulu kang unine i diwaca kiai. Tulodo maneh nulis tembung bagya ana wanda gya g y a. Bagya dibutuhake aksara ba banjur go diwenehi pengkal gya bagya. Saiki minangka gledhen ayo coba ditulis tembung-tembung kroto, asri, asrep, kreweng. Kroto KRO kro iku tetep migunakake cakra ananging oleh taling tarung. Taling ana ing ngarep ditulis dhisik,
banjur diwenehi cakra unine kro. Ateges cakra digunakake ing kono minangka panjingan ro ing kro, diwaca kroto. Banjur piye nulis asri? Asri iku huruf B utawa aksarane ho, sri, so, diwenehi cakra SR, diwenehi wulu I, SRI, asri. Dideleng panulisane asrep, sre. Ho minangka panulisane A, banjur so merga unine re dikeret, banjur po diwenehi pangkon asrep. Piye panulisane kreweng, kre unine ateges panulisane mengko nggunakake cakra. Ko oleh taling dicaka cakra unine kre, banjur wo taling dadi we diwenehi cicak weng, diwaca kreweng. Mbok menawa wis cukup andharan babagan panulisan lan carane maca sandhangan wyanjana. Mula cukup semene dhisik. Matur nuwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.